Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare solih lan solihah. Kepripun kabare dinten menika? Alhamdulillah, mugi-mugi lare solih lan solihah, sami sehat sedanten lan boten kirang setunggal menika. Kepanggih malih kali guru ing dinten iki ing ulangan bahasa Jawi. Bahasa Jawa pertemuan 5 cerita hewan. Teksi ing channel YouTube ingkang sami menika kelas kalih mulazama NI Istiqomah Sambas Purbalingga. Sederenge pun kita lakuti ulangan ing dinten menika. Monggo sareng-sareng kita maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sederenge labet ing ulangan, guru badhe ngaturaken tujuan pembelajaran. Setelah menyimak video pembelajaran ini, 1. Peserta didik dapat membaca cerita hewan dengan baik dan lancar. 2. Peserta didik dapat menyebutkan isi cerita hewan dengan benar. Jadi, utadose sinau ing dinten menika inggih menika badhe sinau babagan cerita hewan. Maca cerita lan mengetosi isi cerita hewan itu. Pirsani gambar ingisor itu. Nah, wonten gambar kados mekaten. Gambar kewan apa induk itu? Nah, setunggal wonten gambar kancil lan gambar keong. Jadi cerita kewan kancil lan keong. Siapa sing tahu rungu cerita kewan kancilan keong? Penate mireng nggih, pun sering rungu. Nah, saniki kita badhe sareng-sareng sinau cerita kewan. Wonten 3 cerita, wonten 3 cerita. Cerita kaping pisan. Sederenge labet cerita, bu guru badhe maringi ngertos napa niku cerita kewan. Cerita kewan yaiku cerita kang paragane utawa tokohe inggih menika kewan. Kewan iki bisa maraga kaya dene manungsa. Nah, cerita kewan yaiku cerita kang paragane kewan kang bisa maraga kaya dene manusia. Jadi tokohe niku kewan. Kewan niku kaya dene manusia. Niku sing jenenge cerita kewan. Cerita kewan kan kaping pisan irah-irahane kancil karo keong. Kancil karo keong. Makaten ceritanipun. Kancil mlaku-mlaku ono ing pinggire kali ing wayah sore. Kancil ketemu keong sing lagi minggir seko jero kali. Kancil ngluruhi keong. Kancil matur, "Koe lagi ngapa, Ong?" Kancil candang teng keong. Keong jawab, "Aku lagi mentas seko kali." "Ono opo, Cil?" Kancil balas jawab, "Apa koe wani balapan mlayu karo aku?" Keong, "Ya, aku wani, Cil." Kancil, "Kancil umuk lak sesumber." Kancil panas nurut gelak sesumber karo ngamuk-ngamuk. "Apa kowe iso ngalah ke aku? Awakmu cilik, lakumu ngelenger ngono." Ke kancil marang ke. Salah jengipun, teksi cerita kancil karo ke. "Nah, wis tekan waktune sing ditentokake lomba mlayu kancil lan keong. Kancil karo keong wiwit balapan. Mulai balapan.
kancil Melayu gendring, kancil Melayu banter banget tanpa nolah-noleh. Kancil rumangsa wis adoh ninggalke keong. Aku mesti menang, pikire kancil. Kancil iku duweni watak gumede, sombong, amarga ngendelake mlayune. Watak kang kaya mangkono ora disenengi kewan liyane. Watak ewuk sing sombong kuwi ora disenengi ning kanca-kanca kewan liyane. Kancil karo menggeh-menggeh sebabe wis mlayu banter banget. Nanging nyatane kancil kalah. Kenging nopo? Amarga bareng tekan ngenggon, keong wis ana luwih disik, wis butul disik. Keong menang, amarga kancane akeh. Keong lan kanca-kancane gawe cara utawa strategi supaya bisa ngalahake kancil sing gumede mau, sing sombong mau. Mula keong bisa menang saka kancil. Saking cerita kewan kancil karo keong, wonten isi pesen. Nek dadi wong iku ojo gumede, ojo sombong, mulo bisa akeh kancane kaya dene keong. Nah tapi nek dadi wong kok duweni watak gumede kaya kancil, ora ono kanca sing nyenengi awake. Iku pesen isi pesen samping cerita kewan kancil karo keong. Wonten cerita kaping kali, irah-irahane macan lan manuk gagak. Ceritane, ing sawijining dina, ana macan mlaku turut pinggir kali. Dheweke luwe banget, dheweke lesu banget, kepingin mangan enak. Karo ngendus-endus golek pangan, karo mencium-cium, karo ngendus-endus golek pangan, banjur weruh ana manuk gagak mencok ing panggit. Manuk gagak kuwi gondol gawa daging, gondol daging gawa daging. Dagingnya kae mesti enak banget. Gagak entuk saka endi daging kaya ngono enake? Mangkono ing jero batine macan. Mbak, macan batin, daging kae mesti enak banget. Gagak entuk saka endi? Gagak oli saka endi ya daging kaya ngono kae? Nah, berbatin kuwi macan banjur nyedaki. Macan mereki uwit sing dienggo mencok manuk gagak iki mau karo grenyem. Yen daging kae ora dadi mangsaku, dudu macan aran. Karo ngatur strategi, macan mlaku alon-alon nyedaki. Dadi macan kuwi matur ning batin. Nek daging kae ora bisa dipangan aku, berarti aku udu macan. Kepriwe carane ben daging kae bisa dadi pangananku? Iku pikire macan karo ngatur strategi. Terus strategine piwe? Nah, menika lanjutane. Strategine macan matur marang manuk gagak manuk mau. Bagus banget manuk iki. Wulune apik, irenge kinclong. Gumunku ngudzubillah. Aku kok urung tahu tumon manuk kaya ngono iku becike. Sajake ora ana manuk kang ngumpuli apike. Endah unine mesti yo apik. Nah, macan ki matur. Bagus banget manuk kie. Wulune apik, irenge kinclong. Aku yo gumun banget. Aku ora tahu weruh manuk apike kaya ngono. Kudune ya, kudune ora ana manuk sing ngungkuli apike. Monine ya kudune apik banget. Nah, krungu tembung kaya mangkono manuk gagak mongkok atine. Nah, krungu macan matur kados ngoten, manuk gagak
kuwi langsung gede atine sombong, banjur pamer suarane kang dialem macam-macam. Bareng Muni, sebab wis dialem yen suarane yo api, burung gagak, manuk gagak kuwe langsung nyuara. Bareng Muni, daging sing digundul mau tiba. Nah, banjur diklayon makan. Manuk gagak gila banget sebab dagingnya tiba dipangan dan macan. Nah, saking diku, merga iku isi pesen cerita macan dan manuk gagak iki ojo seneng dilem, aja seneng dialem dening wong liya. Mbok menawa sing ngalem kuwi duweni kepenginan sing ora becik, sing ora apik, sifat gampang mongkok utawa gemede, sifat sing atine cepet sombong, iku ya ora becik. Mongko dadi yo bocah sing andap asor. Andap asor kuwi rendah hati, ora sombong. Nah, lanjut. Reksi cerita kewan kang nomor 3. Irah-irahane tikus lan macan. Ceritane, ana ing tengah alas tikus gawe rong. Tikus ndukiri lemah kanggo dalan. Ing sawijining dina, tikus pengin metu sakang rong. Nanging ronge ketutup. Sing nutupi ronge jebule sikil macan. Tikus kaget, aduh, macan banjur nyekel tikus. Nanging ora dimangsa, tikus diuculake meneh. Nah, wonten ana ing liya dina, tikus mlaku-mlaku. Dumadakan tikus krungu, dikiji tiba-tiba tikus krungu suara macan. Hati-hati dheweke goleki sumbere suara. Tikus nemoni macan sing keblundek jaring. Tikus kelingan budine macan, jasane macan sing nate nyekel tikus nanging ora dimangsa, malah diuculake meneh. Nah, dheweke banjur ngrikiti jaring. Macan bisa uwal saka germo, macane bisa copot saka jebakan. Macan matur nuwun marang tikus. Nah, wonten isi pesan ing cerita kewan tikus lan macan niku dadi yo menungsa utawa uwong sing seneng tulung tinulung. Dadose nek wonten kesusahan niku nggih wonten sing nulung. Alhamdulillah mekaten isi ulangan cerita kewan dinten niku. Dene kesimpulan ing ulangan dinten niku setunggal, cerita kewan yaiku cerita kang paragane kewan kang bisa maregep kaya dene manungsa. Ing sakjerone cerita kewan ana isi pesen kaya tuladane cerita-cerita ing dhuwur. Keong lan kancil, terus macan lan manuk gagak, dene sing terakhir tikus lan macan niku wonten isi pesan ojo gemede, ojo sombong, ojo seneng dialem, lan dadi wong kang seneng tulung tetulung marang liyane, tulung tinulung. Alhamdulillah, ulangan ing dinten menika rampung. Kados biasane, evaluasi bahasa Jawa pertemuan gangsal cerita kewan Selasa 27 April 2021. Isenono cecek-cecek ingisor iki. Nomor setunggal, nomor siji cerita kewan yaitu titik-titik. Nomor loro, ada dasar cerita kewan berdasarkan cerita kewan kancil karo keong. Kancil duweni watek titik-titik. Nomor telu, ada dasar cerita kewan macan lan manuk gagak. Duweni pesen dadi bocah sing titik-titik. Nomor papat utawa nomor sekawan, ing cerita kewan tikus lan macan sing keblundet jaring yaitu titik-titik. Wonten sekawan soal, monggo digarap
terus dijawab kalian jawaban ingkang bener, ingkang leres. Alhamdulillah, matur suwun, ulangan ing dinten menika rampung. Sampun matur suwun, sampun kersa ningali mirsani video pembelajaran iki. Pesen guru taksih sami, semangat belajar, semangat menghafal, lan semangat murojaah. Terus jaga sholat 5 waktu, lan dadoso lare ingkang sholih, lan sholihah ing berakhlakul karimah. Kita akhiri pelajaran ulangan ingin meniki kalian wausan hamdalah sarang-sarang. Alhamdulillahirrabbilalamin. Guru akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.